Astunggara dene apa senajan dawane adem masyarakat Wonokitri sik tetep ngeluri-uri budaya Jawa nyaksekno. Terus pundi Bu, sehat ya? Pak sehat nggih. Nah, tintingane ingatane nyuro masyarakat Wonokitri pengikican sokeh rejeki sing halal peparingi teko Gusti Sang Widi. Pancen anggone nuwana rina kelawan wengi perlune ben bisa cukup nggo butuhe ing tembe mburi. Kakekane tunggu selamat. Soalnya kita sahun rek jok rame rek. Aduh jok rame rek. Kolon jaga kolon durga sapa gendak sapa kang ladah bandanen tangane srimpungan sikile cegan karepe jinggo kumitin aja adoh teko jabang bayine masyarakat Wonokitri gendhem ana sejo kira-kira ana balak teko wurung saking kersane ala kersane ala eling wong urip kudu sing eling yen pendosamu wis celak awe peling mundhak dina saya cedak pati ira pendosamu ora suwe banjur tekan ngajak budal menyang kubur panggonan ira saiki bakal pisah amal ira lah kene apa uripmu lah kok sembrana sembahyangmu mbok tinggal mrana-mrana yen ditakoni kowe mengko ojo salah apa bener uripmu ora seragam yen ana donya kowe lelaku seragam ana kono kowe bakal nemu susah pecut di sebelah no poso weng kebacut alung di sidakno
sak rasane duduk krana wong sing sugih donya lan pohon ando one siji teko seger waras loro jujur lakune telu gelem mensyukuri apa wae pan antu me kadang-kadang menungso kurang sadar pamikirane duweni sifat angkara sing ditindak saking kepingine sugih menghalalkan segala macam carane sampai gak mikiri ya apa jange embe asu iling oleh donya ngono dolor iki darbeke sing kuwasa terus ditetepno menungso sak perlu dikongkon so Romo dok wilayah Tengger kene sing dadi pangayomane kabeh masyarakat apa maneh Kawabrama sing wis kondang jenenge nganti wong liya manca kepingin mbuktekake la suku Tengger saiki dadi desa sing rame wis ketok nyata pembangun anahane ana hotel sing mewah apa maneh tempat pariwisatane nganti akeh para turis sing padha teka arene lah suku Tengger kebagi 4 kabupaten sing sisih kulon melok wilayah Kabupaten Malang lah sing sisih lor melok Kabupaten Pasuruan wetan Probolinggo sing kidul Kabupaten Lumajang lah suku Tengger uga maju pertaniane nadyan do ereng-erengi gunung lokasi tanah aing latane iki subur makmur bagus ditandur ana apa wae nandur sayur mayur wis dadi andalane lah masyarakat Tengger yo gak nglalekno adat Jawane saben ben setahun sepisan
Riaya karo gak dilaaning pancen iku ngono tinggalane nenek moyange perune cek sampe saiki tetep dilestarekake. Lah terus wilayah Tengger ya iki ya ana sejarahe, sejarah sing maton sing gak iso dilalekake. Ketemuni Nyai Roro Anteng jalakake Joko Seger, mulane sing disebut Tengger iku sing bedah kerawang desaning. Wis cukup sakmene ae ya Pak, sairku sing tak sampene, sing penting sampean karo aku netep nong langgeng seduluraning. Umpamane ana salah luputku sing gedhe pangapurane, pancen aku dudu asli wong kene, gak iso beberno sing sak jelas-jelase. Sorry Rio, demungmu lo getno ngene aja ragu-ragu lek nuduh. Mek tipis itu ngarai. Nyuwun pangapunten saderenge. Wong panjenengan nggih niki wau dituntut kali ketuane Ludruk. Dikagem ngedong bab masalah Tengger mriki kali Pak Miskam termasuk ketuane Ludruk utawa pimpinane Ludruk Sari Budaya Katon. Kon kudu ngedong masalah Tengger sebab iki sing disebut Hari Raya Karo. Jlentreno dununge ya apa? Maksude Hari Raya Karo iku. Lho apa ya iso? Wong kula niki sanes kelahiran Tengger, sanes tiang Tengger. Mek cuma nggih cicik-cicik kula ngerti. Maksude riyaya karo, Hari Raya Karo niki termasuk riyaya adat. Tegese hari raya adat itu adati wong Tengger saben-ben setahun sepisan. Hari yang sudah ditentukan tetap selamatan Hari Raya Karo. Sopo sing kudu dibekteni? Boten wonten malih kejaba setya lan satuhu. Tegese setya lan setuhu. Setya niki teges bekti, bekti wis gak iso diwola-wali maneh marang gurune, lan terus tuhu netepi apa sing dadi dawuhe guru. Mangkane sampak ndadekno Pancakara, sing siji ngeblak kidul, sing siji sampak ngeblak ngalor. Siji, loro. Termasuk karo sing diuri-uri termasuk lanang utawa wedok. Bapa kelawan biyung, ibu kelawan bapak. Sesuai kali isine donya, ana lanang, ana wedok, ana awan, ana bengi, ana lara, ana penak, ana sugih, ana miskin. Adat gak mek cuma niku tok, nggih adat sampak adati wong Tengger, sampak pakane wong Tengger. Ya apa pakane wong Tengger biyen? Lek wis riyaya karo mestine kudu nggunakno pakaian sing kaya ngono kumang. Maksude jarik sing landung. Lah terus kampinge ngoten sing potongane enten kaya gupune tarung. Lah ngeten ika. Lah terus nek wong lanange gak lali ikat kepala utawa sarung. Niku wis dadi adati wong Tengger. Lah sing tegese Tengger, sing kaya kula kedungaken niku wau. Ketemune Nyai Roro Anteng jalaki Joko Seger, makane disebut Tengger. Lah kepingin duwe mong-mongan, kepingin duwe anak. Sampak direwangi semedi utawa topo. Topo pertama wonten Gunung Pananjakan, boten oleh wangsit lawan WC. Sampak terakhir pindah wonten Gunung Bathok sebelahe
termasuk Kawah Condrodimuka ya Kawah Bromo angsal wangsit. Bisa di anak sing akeh selawe ning sing disuwun 24 sing oleh jodoh sing siji dikongkon nunggu utawa ndek Kawah Condrodimuka ya Kawah Bromo kono sing jenenge Raden Dewakusuma. Senajan paribasane aku gak oleh jodoh nek kene gak apa ning Sarasarana anak putu besok ojo lali karo aku kirimen Palawija. Lah makane sampak saiki tetep diuri-uri. Anak sing pertama sing jenenge Dukun, Raden Dukun, Raden Dewa Dukun. Makane ndek mriki nggih wonten Dukun. Pak Dukun utawa Rama Dukun. Nek dijokok teko wiwitan legen sepuh Pak Sanggar Romo Dukun. Lan iki gadah tugas lan kewajiban piyambak-piyambak. Legen nyiapno ubo rampen sing ditata karo sepuh. Lah Pak Sanggar kewajibane obong-obong. Terus Romo Dukun atau Pak Dukun sing nyampeno apa kekarepane sing duwe tujuan kuwi. Lah Pak Sanggar ya ngono, dari kewajiban ngurip-urip marang anak putune termasuk umate. Umpamane umate lo sing gerang ngelu Pak Sanggar sing peparing japa mantra. Kok ero Cak Katon. Disanjangi kali pimpinan Ludruk Pak Wiskam. Ya nyuwun pangapunten saderenge nggih. Mbok menawi kula nerangaken kirang jelas, mbok menawi Romo Dukun, tapi Pak Dukun purun paring penjelasan kali kula nggih saged nerangaken. Mboten dipedhuki. Lan malih umpami termasuk Bapak Kepala Desa Pak Wirdala Busanti paring keterangan kali kula nggih saged nerangaken. Oh nggih Bu Santi, panjenengan lek mboten klitu 3 wulan sing kepengker sawanten dusun kula nggih ya. Wong mandak mek karek kira-kira 20 meteran kenek napa kok mboten mampir, kok mboten pinara. Nggih nate Bu Santi Bulurah. Nate teng desa kula mriko. Malah sing dipuruki niku wau celak kali griya kula Bu Santi. Tri panjuwun teko panitia gaekno sik Joko Mlarat iki dijaluki.
no cilaka kepingin soge mubar nafsu angkara tembe murine bakal ketemu siksa sira kepicuta pertahe sing kuwasa lakoni agama aja dilalek lama kepamadha lan uga percaya saben waktu padha lakonono agama iku acuman sing bisa nuntut mangkalan kepercayaan aduh Gusti kula nyuwun pangampunan pundi margine dateng kasuwargan lan urip iki lakoni ujian sing kita diuji penting sabar iman sabar nembe murine temu kabulkan jeblok situ ya Ri enggak boleh wis jae Sofyan guru guyu ae sorry Pian walah noleki kanca sapa sitko kene tak jak musyawarah lan mufakat tenang ae wong meneh wis balik meneh wis Iya, eling aku. sapa Eling aku. sapa Iya, wong winginane ya campur eling aku. iya Sapa ya? Oh iya. Eling. Ilingan. Eling aku, eling. eling Eling. sapa Sapa ya? Sapa ya kan? mosok lali karo aku Sapa? eh Kan sapa? mosok lali karo aku Sapa ya? aku Pak Wirya Sik ta. Aku lak wis tuwek ah. iya Lali aku. Sapa sih kon? mosok lali mbul wah kancamu dhewe ngono lho Katon ta? iya Oh jeneng kok ketok. Kon iki katon ta? iya Oh ora percaya. Katon iki gak ngene. ya apa katon rupane Katon iki duwe rai, kon gak duwe rai. mas aku ya duwe rai Aduh sih nyacake lek kon duwe rai dodono wong Wonokitri. Udik ini raimu sing ndi? walah wong Wonokitri ro kabeh lek katon raiku ya iki Ndi sing ndi? Lah, wong urip gak ro raine. Mulai biyen nek iki ya irung ton. Iki gaweane sing kuwasa. Duduk mbokmu sing nemplekno. Wong irung ya kok lerai. oh iki apa iki lah iki lho iki Lah, gak ro ambek raine. Iki mulai biyen bathuk. Pokok lerai. kok durung cocok oh iki Lah, iki janggut. Takokno wong, iku pipi. Lelek ambul yo duwe rai. malah yo gak duwe Lho, lelek wong lelek aku wong urip gak roh raine anggur matek ton. anggur mate aku gak apa ayo ndi raimu ya Cak Kon pin ro raiku. Ayo nang jeding. Apa? Raup. Napa bol?
ngraupi rai kiton. Antu monono wong raup. Le, jenengmu asli? Katon. Katon. Heeh. Dodono wong kene cek kenal. Ya. Lek jenengmu Katon, udin jenenge Katon sing dikotro ambek jenenge Katon. Lah ya iki angel mana? Ayo. Angel mana iki lek. Ya ojo muni angel aku pindro. Cek dodono wong kene jenenge Katon sing ndi? Jenenge Katon ya iki wis. Lek Iki. awak sakujur iki ta? Iya. Ya ora iso. Wong awak sakujur kok jenenge Katon. Masuk kok yo gak kira. Upamane iki wetengmu kok jenenge Katon. Kon mari mangan jangan lombok wetengmu senep. Aduh, Katonku senep. Ayo, Iki sing kene. Oh sing kene. lambe. Cangkemmu iku ha. Cangkemmu dhewe. Lah, ngene iki lah jenenge Toto iki. Ya, Toto. Lah lek upamane lambemu utawa ilatmu kok le jenenge Katon. Lah. Terus ya apa? Aduh, Katonku. Nah. Kok masuk kok yo padha. Lah lek wong urip gak ro ambek jenenge. Alah. Kalau tak takone ngono, ndek ndi jenenge Ambul? Dek KTP. Atas nama Ambul Mahendra. Aku mrene ton Lah kok tibake peraturane ndek Wonokitri iki terlalu ketat. Aku ndek jembatan Nesor ton kon lek ngoyo aja ndek Wonokitri. napa? Wong lanang ngoyo ndek jembatan ton dicekel. Wah, ora percaya, Mbok. Alah dikandani Wis kok. ora percaya. Dek kene gak ana peraturan ngono. Pak Lurah gak gawe peraturan sing koyo. Aku ro dhewe. Alah, sak. Nggih, jembatan Nesor wong lanang ngoyo lho dicekel ton. Mangkane kon lek ngoyo aja mrene. Si aku takon. Sing nyekel Hansip, Pak. So, Hansip, lah kon tumono hansip ngurus nyekel wong ngoyo. polisi. Lah apa polisi lalar gaya kate nyekel wong ngoyo. Lah sing nyekel sapa? Ya sing nyekel ya awake dhewe ngoyo dicekel ngene kok. Lah lek gak dicekel lak morat-marit. Jadi ya apa. Masalah Katon arek ganteng arek wong gendeng. Ya. Jembatan mau nopo ngoyo dicekel. Nyekel ya apa? Lek cekel ngene. Lah ora dicekel lak morat-marit. So, gak morat-marit. Apa? Kon tak ceritani. Apa? Lek wong wedok ya pipis mesti nggo tisu. Wis wajar ya. Tapi lek wong lanang pipis saiki wong ngoyo nggawa obat. Nggawa obat saiki. Kayak wong lorotan. Lho, lah iku apa kok tak kandhan gak percaya. Kok iso nggawa obat ultra blue ah? Lah apa obat ultra flu? Nggawa misagrip. Lah apa bisa apa ngelu? Lah wong ngoyo kok nggawa obat. Ana wong lanang ngoyo nggawa obat ya obat tapi no. Iku asline ora diobat abitno. Ya pano. Nulis huruf, Heh, gawe huruf. gawe huruf. Lah wong lanang iki nulis dilebu-lebuan nulis huruf. Kon tahu? Lah aku ya iso. Berarti tahu nglakoni. Aku nulis gak cuma ambek pulpen ambek ngoyo lho dadi huruf. Saiki lek ngono pas tak takoni kon. Yo, ya sik tumon iki. Ayo, umpama nggih huruf K wis K, ayo. K. Yo, K. Nulis ambek ngoyo. Mbek koyo ya apa ya. Cekel iki. Yo, maju. Dadi kade lebu. Dadi ngono. Heeh. Mancur ngene. Lah. Dadi K. Terus lae U. Ya penak huruf U ambek ngoyo. Oh, dadi ngono. Iya. Gawe U. Dadi ku U. U. Umpama saya huruf I.
Kei. Yo. Lah ngono lho. Katakne titik. Lah apa? Wis uyuhe wis entek gak netes. Aku mrene ton Lah apa? gegeran Geger karo sapa? Karo kancamu ah. Karo Kadria. enggak Karo Kasim ah. enggak Geger masalah apa? ambek iku lho mbek bojo. Lah apa geger mbek bojo? Aku lek ngrasakne bojoku lak rek. Belanjani yo mesti ae kon. Enggak. Bojoku kan duwe anak cilik. Yo. Karepku aku iki ton kate ngenakno bojo supaya bojoku cek gak umbah-umbah, enggak ngedusi bayi. Aku iki sakjane kan kate rabi maneh. Lah kok bojoku ngamuk sih ton. Ya beneran ya Dik, bojomu iku. aku lek nyeluk bojoku kadang-kadang Ya apa? Ya apa? lak dik ngono ah. Yo. Tapi saiki enggak. Ya apa? Yang aku ngono. Wah yo, panjenengan anake bakul bayang mesti Ayo. ae. Yang aku saiki nyambut gaweku wis penak. Wis lumayan supaya kon uripmu cek penak, enggak terlantar. Aku saiki tak wayuh yo. Wong lanang jaman saiki biyen aku sik sehat, disayang-sayang. Pungkasane saiki aku ndek anak siji, arek sik cilik, sampean kate rabi. Gak gelem, gak gelem. Ya bener sih gak gelem. Kok semene gak gelem? Kok dhewe kuwi rumoso ndirasaken karo bojo kon Lho. mestine kudune ngono. Kok iso? Lah bojomu si anak-anak, ya anak cilik pisan. Karepku cek gak soro-soro umbah-umbah, gak soro-soro momong anake ngono lho, ton lak wis penak lah aku rabi maneh. Kepenak apane bojomu sing lara ati? Sing salah sapa? Wis salah ya kon. Sing bener Bojomu. kon iki ngendak bojoku ah. Alah. Bojomu wis pisut kok gendak apane. Lah kon urut ngrasakno ayo saiki ngene. Ya apa? Umpama kon dadi wedok ayo. Ayo. Kon dadi wedok. Terus bojomu pamit nang kon kok tinggal bilang payo apa gak loro. Aku dadi bojoku. Gendong anak. Yo. Kon dadi aku. Yo. Kon teko pamitan. Yo. Kate rabi. Yo. Ya apa rasane atiku? Oh, kate kok praktekno. Iya tak kira nyoba ayo. Aku dadi wedok. Wedok aku lanangi. Heeh. Umpamane aku ambul kon Heeh. bojomu. Heeh. Ya. Heeh. Yo. Lho ya apa sih wong lanang kok didadekno wedok iki? Ya late. Apa iki? Ya pakan wedok. Kok wedok kok ngene? Lah pakan wedok ya apa gak ngono? Ayo. Gawe niku ayo cake. Apa? As, Apa? as. Apa? Mabuk-buku manusuk ton. Iki panyelang. Yang lek biodo nek mburi kono lho. Wis gaen ya ngono. Lah. Keliru balik iku gak ngono lek gawe. Lah pancen wong lanang ora tau rokan kok dadekno. Yo. Dibalik ngono. Iki nyoba. Ngajaki ya apa? Rasane atimu ya apa? Kon teko. Kaya bojomu apa ora? Kate rabi. Bolongan iki sing di ojo ngomong ya ton. Ya golek ana ta lek kono. Golek ana. Lah ya iku. Lho ngono tanganmu. Nah. Anjene termasuk wong di anak cilik ya dastere kudu sing gedhe. Iya. Soale Apa sebabe sih Mas? Aku kok nggih jaster kompor. apa sebabe? Cek penak bukaane. Alah. Lapo kok mliri Apa iku? Rambut. Cek kaya wedok tenan. Digawe lak ngono ta. Kene tak gaekno. Kok lu koclok aku niku. Lapo? Walik lho. Ya gawe dhewe lek ngono. Ya ngono. Lah. Persis endel kok nek ngono. Tonton sing rapi. Lah terus saiki ndek anak cilik gendong anak. Wong wedok iku mlakune dhewe-dhewe. Ya nyoba mlakune. Lek wong pane wong wedok sing perawan. Sik perawan, mlakune ngene. Ya apa ya apa mlakune.
Lakune ya apa? Sik rapet. Oh, sik rapat. Heeh. Wong wedok ndek anak siji. Wong wedok ndek anak siji. Loh, kok benggang? Rodok benggang cok wis ndek anak siji. Wong wedok ndek anak 5. Anak 5. Iya, Benggang maneh. iya. Benggang ombok. Iya, anak wis 5 polahe. Bebek kuwi ndek anak 14 ton. Terus Enggak wis gak mlaku saiki. terus ya apa? Mek ngene tok. Ayo gendong anak. Yo lan gandane gandeng. Sing gede ae sing gede. Sing gede. Yo yo. Iki apa iki? Iki barate anake. Iki anake arek cilik. Iya, arek cilik. Ya. Terus aku Noma. Iya yang Udarasa. Terus mari Udarasa nang bojone. Wong suwe sing lanang gak balik, ya wis kangen ngono lho ya. Iya. Ya wis tak tinggal sih. Mas Katon. Mas. Oh, lanjene jenenge Mangambul tak leh Katon. Mas Ambul. Linio ta? Linio. Oh alah Mas. Gak tau duwe anak. Apa ade? Duwe anak kok ndase kaya ganden ngene. Pancen ku yo ganden. Epa-epokane ngono lho. Etoke ya. Walah Mas. Lah kok anake dhewe sikile kok kenceng ngene, Mas. Lah jen iku anu wis duwe tabuhe. Sikile sing di tangane sing endi, Ya sing Mas? epa-epokan wis Udarasa. Heeh. Sing lanang gak wis suwe gak mulih. Heeh. Udarasa ya. Iya. Nangis ditinggal selamat. Iya. Walah menoleh bayaran piro iki? Abot-abote meniki bayar mekar. Oh alah. Jan repot aku iki. Duwe anak sitok wong lanang gak tau moleh. Kok sengit aku. Kandhani kok ha. Wong lanang duwe anak cilik gak ngerti. Moleh mangan jaluk ngombe jaluk rokok. Kok gak ngerti. Lek kebutuhane wong wedok iki ndek masing butuh susu, sing butuh beras, sing butuh liya-liyane. Walah, aku wis kadung rusak kaya ngene. Wong lanang gak ngerti tanggung jawabe wong wedok. Kok sengit aku. Jup yo nak yo, jup yo nak yo. Walah ndase ate cepot. Jup nak ngenteni ayah pulang yo nak yo. Cepuk ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimi cucu. Susu perawan enak gak karuan. Susu rondo yo enak yo lega. Sebab bolongane ombo rada-rada. Walah, kok gak mulai-mulai sih bojoku iki. Nang ndi nyambut gawe apa minggat bojoku iki. Oh, kangen ambek ayah anak. Oh iya, dilungkas. Ayah pulang ya nak ya. Engko ditukokno cucu ya. Engko ditukokno cucu ya nak. Kodok. Tekek. Kodok. Tekek. Kodok. Tekek. Kok iso tekek lho kon iku. Lambemu menapa? Kodok. Otok-otok iku apa? Suarane tekek, Des. Iya. Kok iso otok-otok iki? Kodok lawang iki lho. Otok lawang iki munine gak otok-otok, ya lawang tok. Dek, aku sing teko. Goblok iki apa? Alah. Bapakmu teko kuculuk, Nak. Iya, otok-otok lho katuk.
Yo dilukas pulang ya sayang. Cup. Yo. Sapa iku sapa? Aku dek bojomu. Aku apa? Ngerti. Lek bojoku gak ono omah. Bengi-bengi kate bedayo nang gek wong wedok. Ora kate ngakno, kate nempel lah. Aku sing teko dek bojomu. Dudu bojoku orang teko. Ambol aku bojomu. Loh. Sampeyan lah, Mas. Yo. Ya Bukan larangku. Ya mulia lek anjene sampean Mas Sampul. Kancing apa ora lawang iki? Enggak, ora tau ngancing lawang. Walah, enggak tahu balik-balik pisan kok stroke ngono. Teler wis. Dek. Apa ya? Bojoku. Heeh. Aduh. Aku mabuk, Dek. Mabuk. Mateo pisan. Aduh, Dek. Dek, Lapo? aku te kondo karo konde. Kondo lapo ya? Aku saiki leganono lilanono ya, Dek. Kate lapo? Aku terapi maneh, Dek. Heh? Terapi maneh. Oh, jaluk ditapuk karo talambemu. Aku lilanono pokok aku terapi. Wong lanang gak tau mulai gak ngerti butuhe wong wedok. Wong wedok ndoman ya anak cilik. Mulai-mulai karo teler. Enak-enake kate molo-molo rabi. Gak suti. Lilanono Dek aku terapi maneh. Mah, ara kate nglilani. Gelem ora kok. Mah, aku ndak anak cilik. Kak bertune kon tak ajar nek gak gelem. Mah. Ayo gelem ora kok. Mah. Ayo gelem. Lilanono terapi. Ayo. Lilanono mana? Bob, kandhane rutuh lho. Apa? Saiki kon dadi wedoke. Apa? Aku tetep dadi ambul. Sik ta. Saiki aku wedoke. Kon lanangi. Apane? Kon kating rewangi bojo kon paling gendak bojoku kon. Lah apa ndak bojomu? Ayo, iki gawe. Oh, bojoku dhewe sayu. Ayo. Aku gak iki. Iya, Ya apa lek gawe? gawe teko lambemu kono. Nah, ini. Aduh, lek sapa sih rek? Werah menabune. Kon gak betah lah. Aduh. Kon mana betah aku dhewe yo ngempet kok adakno. Iki lho ngene. Sing endi? Mripate kero. Lah, iki ngene. Lah, lho. Yo, ngene. Balik loma belajar gawe rok ta. Cek gak kidung lek nang panggung. Ora karo bojoku. Aku saiki wedok. Yo, kon jan persis balon tos. Habib. Aku mulai lho ya. Yo. Aku enak-enak. Yo yo. Anake. Walana. Kok kebangetan temen nasib Yona. Terus bapakmu wis suwe gak balik, Nak. Kok gak eling karo konjo, Nak. Yo anakku itu. Yona. Loh, sapa iku? Aku sapa? Ya sapa? Oh bojoku ambul. Biong suwe gak tau pedhok. Iya. Biong. Iya sayang. Oh, iya. Apa? Lapo anake kok keplekno iku. Iku nglok sikile tugel apa ge nyambung. Saking kangene. Masih sak kangkenge ya anake gak diuncalno. Iya. Ya apa anake sehat ta? Sehat. Sehat. Iki Mas, iki njok ampung anake. Wow. Anake njok ampung Mas. Ampung. Ya, ayang. Njok ampung iki lah anake. Alah, Dik. Apa Mas? Pipine anakmu kok atos. Anjir iki gandeng Mas. Dik, Apa Mas? saiki aku mulai Iya, nyambut Mas. gaku wis sukses. Alhamdulillah Awakmu Mas. ya anak Astunggal, cilik Mas. supaya kon tak suwargakno, tak enakno jok nyambut gawe soro-soro. Kon cek gak umbah-umbah, gak masak dhewe, gak momong. Aku saiki jange rabi, Dik.
Sampeyan terapi ya, Mas. Iya. Terus ayo, Mas. Oh ya ayu kono tinimbangane awakmu, Dik. Yo gak apa-apa, Mas, lek ayo kono. Kan gak muring-muring. Enggak, Mas. Soge, Mas. Waduh, soge omahe tingkat 4 dhuwur daduk iso lelit tok. Soge, Mas. Soge, Dik. Yo kebeneran rek soge, Mas. Dene apa? Kok sampe nek tuku rokok wis gak njaluk aku gak nyambut gawe yo, Mas. Kon gak muring-muring, Dik. Enggak, Mas. Kon gak nesu. Enggak. Aku rabi oleh. Oleh, Mas. Aku kapan males dapur. Copot iki, Bol. Gak betah. Nemen nih. Walah kekek batuk. Apa, Ton? Aduh. Aduh. Gak mau. Iki lho meragak nambul. Iya, ambul iku ajarana, kandhanana. Apa sih, Mbul? Sik enom. Coba teko kene kok kono numplak. Apa? Ya, Warken kakek nek Iya, mangan. tulung. Mangan mesti ae. Makane diukur, diroiro lek. Gomane mangan gak tuku. Dintekno ae empel sak baki rijik. Wih kono. Enak sing arek mangan. Ah, Terus terus tunggale iku. Wono ki critani Asem adas ngaburi. iki. Barang iki. Sing ngoni kon remek. kan ambul iki ajarana masa atase gawe titike huruf I, jare kentekan wis gak Iya. netes ya apa sih ajarana ngono iki, Ton? Ya opo sih kon kok gak Gawe titike huruf I yo gak iso lek gak netes yo ono carane liya ta. Yo ono acarane. Ya apa lah wong wis gak tetes lek pipis. Ono carane liya. Ya, apa? Kantong suwal wong akal. Ya apa carane? Gawe huruf I ya. Iku lho. Ini ya huruf I ya. Ya iki lho Mas. Sret. Sret. Titike ya. Iya. Ini lho, titike. Iki ngono lho. Lah iki liwat pipis ya dadakno pipis wis ora netes lebune ya ora teles ta. Ora netes lha iya liwat carane liya. Ono nes sing luwih titike gedhe timbang iku. Heeh ya apa. Huruf I ya. Ya, huruf I. Titike ya. Sret. Titike kepengen gedhe. Yo. Gedhean. Weh. Ono lho carane gawe titik kae. Mari kon kok tetek lebune rijik pisan. Kon gak ketemu benu ta? Ora suwe gak ketemu aku. Bol, gak ketemu benu. Gak tahu. Kon gak krungu kabar. Benu saiki sukses to. Wah, ora percaya aku. Lho ya apa sok usahane maju. Benu. Benu nyambut gawe apa sing iso ge? Macem-macem dagang pertandingan, melaku travel, sukses benu. Cuma eling ya. Benu masa sukses cuweder, medit. Mulai biyen. Jangan medit wis. Wong Joko rokok ngidil ngene benu. Jare tanggane, Pak Benu nu masa sakniki sukses, masa sugih. Jian gambar Blitar jare. Lek Lah istilahnya saiki lokno kanca sugih, kadang medhit kon gak tau ditrebesi, kon meri. Lah kon pin sugih ya nyambut gawe. Ora perkara ngono, Mbul. Karepe Dudu iku Joko bener, mbok Kakak. eling karo kanca rikala rekosane biyen. Rokok Biyen seduk lho. Oh geledek biyen saka sapur kanca bareng kabeh ngono. papat ya. Lah Iya. iya. Ana Benu, ana Katon, ana Joko, Ana Am. Mbul. Saiki mek karek wong telu. ngono sukses jangan gak eling Saiki Benu wis gak mau tau ambek kanca Heeh. perkara sugih. Iya. Lah terus karepmu ya apa? Iki digawe cara supaya Benu iku gak ngono iku kelakuane ben berubah ngono lho. Ya apa Apa carane? ngono carane? Heeh. Lho ya wis ayo. Yo,
Sampeyan kenalaken jeneng kula Sono. Oma kula Ngadiwana. Nyanyi kayak Sono enak. Ono pitik sikile wali. Wong sikil kok wali. Nang diare ya ket mang ya. Wong sugih. Sugih gak kena diampet-ampeti. Sugih ku ora mergo nyambut gawe. Lah lek sugih nyambut gawe umum. Kesuwes. Benu tukang bojo. Benu tukang ngapusi wong. Sapa sing sugih tak jawil, tak omongin titik, tak hapusi duwe kena pirang-pirang juta. Dunia ku akeh pirang-pirang M. Sampai bojoku gak M. Kali wis tuwek. Tapi aku masang bor. Sopo ae sing iso ngapusi aku tak guroni mbek aku. Gak kira ana wong sing iso ngapusi aku. Salam. Loh, amblas ambul. Waras ah. Loh, benu kok. Benu aku. Ngerti lah awakmu benu. Ayo. Maksudnya aku kan wis suwe gak kepethuk. Kon niku lho waras ah. Loh, benu. Budek kon. Maksudnya kon niku lho sehat ah. Sehat dek panjen. Kon iki kan suwe gak kepethuk aku seun. Iya. Aku mrene, aku ngertakno seger kewarasan. Kon ku lho padha slamet ah. Kok gak padha slamet gowedhe. Nah, kok sih aku budayana ya omahe wong kujul lho. Loh. Enak dah kocrok. Gak tau kerokan. Kok iso ngono gak tau kerokan? Kon ro wong kocrok kerokan. Wong gendeng kerokan ro kon. Oh. Pinara. Loh. Lagi omahku kok pinara. Lah sapa sing gak ngerti? Lah apa? Lah ukit mang ora kok lungguhno. Lah apa lu ngono? Lungguh dhewe ya lara cilik dilungguhno. Ya pantese jare ono daya kon iki tuan rumah. Lungguh ambol utawa pinara ambol lah ya ngono. Lah wis ngomong dhewe ngono lho. Wes repot. Ora repot iku wis gak usah digarap. Angel ngomong mbek kon yo. Angel ya wis gak usah dinyanyi. Wis umume ane. Kene lah ono daya iku gak dikai apa-apa. Gak ngerti aku. Ya jenenge wong kanca suwe gak kepethuk nu. Ye mbok yo banyu-banyu putih. Terus gedene teh atau kopi. Banyu putih jane kon. Doyan. Wis tak golek gamping. Perasaanmu aku iki bangunan kate kok kei gamping. Putih lah gamping, Dek. Banyu putih iku gamping goblok. Iku ya gak putih. Apa? Bening. Ngawur ae yo kan banyu putih ya kopi. Kopi. Ya. Ngomongnya lambemu kopi ngono. Ya ngono lho. Matase dijaluki kopi ya leren begedekan. Mangane kon sugih kon pahit, gambir blitar. Tangane belum. Aku wis suwe gak ngombe kopi. Kopi nu. Ayo kopi tak jokokno iku, Men. Lha iki lah kopi wongkul. Kon iki gula apa kopi? Wedang kopi. Oh, sajengkir tutup. Kari ademe, Kamelok ngombe. jantung ati, Gak iso tutup. karek senenge. Goansip. Kayak paribasan barang. Ngomong ambek kon iku sing jelas. Aku mrene kate ana perlune. Kate ngapusi le. Ono orang-orang wis muni ngono. Kuwi ta. Kon iki kate ngapusi ketok potonganmu. Lho, apa potong aku? Potong aku ya api. Potongan apa bodimu? Bodine apa ya sembloh. Sembroh gagah. Apa? Lah kon bocor halus ngono. Lah bersamamu bar sepeda bocor halus iku.
Wis ketok potongane kateng ngapusi. Lah, ngene iki lho. Hapus ana li. Uang ku lek penggaweane ngapusi. Lek ana kanca teko mesti disiki kersane pangeran. Ketok praenmu, becungi. Lha ya mulai piye yo ngene. Lah iya. Mangkane kon iso sugih. Donyamu akeh. Iya lah. Soale kon lali karo kanca. Ora. Kon gambir Blitar. Gak Enak. tau sodakonan tangga. Lah lha apa kok enak? Kon sugih ngapusi ya. Gak mau salah. Lho. Sugih ku ya ilinga ta, kon biyen mbek aku sehidup semati. Wong kon kateng ngapusi kok nyodot ae. Sing kate ngapusi kon iki sapa? Kon Kon wis ngomong lek jarene gak ono wong iso ngapusi. aja le ono. Tak suwun mbek aku. Lek sampe ono sing iso ngapusi aku, tak suwun. Rasamu genteng kok suwun iki. Kubis. Saking kon durung kepethuk karo wong sing iso ngapusi kok. Ayo golekno. Lah anu. Lah apa tuh golekne? Aku mrene mang terang-terang ngate ngapusi kon. Hapus ana li. Hapus ana. Lah, Akira iso. durung kapara mesti. Sepisan aku kate ngapusi kon. Ping pindho aku kan butuh duit. Butuh kok gak nyambut gawe. Lah iya kok gak nyambut gawe. Lah mangkane aku kan duwe barang sini. Terus. Kitab Adamakno. Waduh barang apa kita pada makna. Gunane apa kita pada makna? Lek gelem nyekel kitab Adamakno, nyambut gawe gak soro, awak tetep sehat, selalu dikai panjang umur. Aduh, lah aku wis ngapusi nggih kitabku dhewe wis mandi. Iya, pasti ngono kon jange tak apusi kon. Hapus ana le. Ya tenan. Aku lho kate dodol senarane kon iku sugih duwe kitabku iki tukun. Ogah, sik iki apa ngulung. Lah ngapusi wong moro-moro teko dhewe. Teko dhewe. Aku percaya. Gawe ku hasilku ngapusi. Aku ate sambat sapa maneh. Ya mbok. Lek gak sambat awakmu. Terus Awak. cara kate ngapusi sapa lah gak ngapusi awakmu. Aku wis wale nulung. Wis wale. Tapi aku kan durung tahu ngapusi apa. Sik jange iki aku kate ngapusi kok. Ya le iso. Ya jelas iso. Makane yo ngene lho Un yo. Ya wis kitabku iku tukun. Mandi ya. Loh, perkara mandi kawancane durung ana buktine. Loh, lha wis kon ro buktine ya jelas mandi. Wong sing penting percaya lan yakin. Kitab apa? Kitab Adamakno. Kitab Ahmad Danon. Kitab Adamakno. Kitab Ahmad Danon. Ala wis mbok lambemu lek ngomong menclek kabeh. Ya wis ada nakmu. Ya wis, sing jejeg ngalah. Iku ate tak dol. Tukun ngono lho. Ya gak apa-apa. Tapi kon tak apusi lho ya. Hapus ana le iso. Kon rini tenan. Lele aja kon tapi lak kon gelem sih. Pokoke ana ya gelem. Ana gelem yo. Iya. Tapi kon canggih kena hapus aku lho ya. Gak apa-apa. Menan? Iya. Saiki lek anjene ngono kon jange kena tak apusi. Nah. Aku tak balik tak njupuk kitabe. Ya balik. Tak go mrene. Ya bali oh. Tapi jange kon tak apusi. Hapus ana. Omahku kan yo ados iki. Ngomong. Balik teko kene teko omah iku. Lah aku gak duwe duit blas e. Apa yo numpak taksi. Kon menungso apa usahamu? Lah makane aku masih gak duwe duit rene soalnya perlu kate ngapusi kon. Iya hapus ana. Lah ya aku saiki selama ono duit tak balik njoko kitab iku mangko. Ana tapi. Ono. Iya gak apa-apa. Entek pira saune? Ya wis kene kono lek aku ngojek kira-kira ya sekitar 500 dalu. 500 apa? 1000. Duwe mbahmu yo. Lah jenenge wong ngojek kene kono, tapi kon tak apusi lho ya. Iya ya. Ayo duweku ndek Mang. Lah lha apa takon duwe aku? Ya mbuh ngono. Oh yo. Duitmu kok dhewe-dhewe. Lho iya geger. Ono duwe geger. Lho iya
Duit sapi karo duit kere. Duit sapi ambek duit kere. Iya. Lah lek cara dicampur. Waduh gelut. Ya wis akeh. Yo 400 sik. Koni masih wong kero. Enggak. Kon kate tak apusi yo 500 kok kae mek 100. 400 iki. 400 nek sapa dek 100 ini? Goblok. Iki duit 100 nu. Yo, ya api. Ngene lho. Ya. Iki piro iki? 100. Iki. 100. 100. 200. Dibalik. Yo, ngene. Iki. 100. Iki. 100. 100. 200. 200. 400. Iya. Iya iki. Bae sing goblok iki aku ane. Wis suwe. Iya, tapi lah kok itu ngongkone. Terus? Duit kan mek 100 iki tambahno 400 nukas. Tapi kok tak apusi. Ayo lek iso. Sopo ae undangan rene. Tenan ah. Weh, duit sapi mek duit kere. Ngono kula bengi duit kere gak cukup. Lah. Lah budget duit kok ambune. Dewe-dewe. Sik tak kelak. Lho. Ngawur ae, mari domoti dilapis wale kancane. Waduh. Tangane ojo ndhisik taun. Buyuten goblok. Lah kuwi ora duwe boyo kok takon boyoten. Buyute sapa? Lalu maneh. Lu tak hitunge. Ketok yo drijine dingenekne ora mek ngene tok. Ngene. Piyane lho duwe ngene. Yo kon gak tau nyekel duwe kok ngandani. Mangane kon kate tak akali aku cek nyekel duwe. 1 loro 3 4 5 300 lu. 1 loro 3 4 5 6 7 8 9. Ayo. Ketok kok diejah. 100. Kon ini 500 lho, yo. Nek iso ngapusi. Terus adamane tak gorene. Yo. Tapi kon tak apusi lho yo. Yo, lu hapus ono. Tenan Gak aku. kroso. Gak ono wong iso ngapusi aku. Wong wis tak apusi ngene sik gak kroso. Aduh, mbel. Kon sik gak percaya kok tak apusi? Enggak. Ya wis, tak apusi lho. Aduh, mbela. Wong kon kaya cacingan nilai ngapusi. 500. Ya aneh matane. Kok kate balik lawang yo ditutup. Tak apusi. Yo, lek iso kon. Nang aku kok diapusi. Ora kira oleh ana wong ngapusi. Duh koncone. Koncone. Oleh pringisan katene ngapusi. Ya. Gatel gak tau kramas. Ora mbok takoni aku. Lah apa takon? Ojo ayo mbok takon ora. Takon ndi? Wis kok marene. Ngapusi ya. Yo, Hapus ono. Wong ambul lek gak iso ngapusi. sapa? Ambul welek yo. Ampun wis kok kene ta? Waduh, kate ngapusi aku. Wis kok sakoni. Lah apa nyang ngono dudu sanak dudu kadang. Enggak mau kayak duit ngono bisa. Ya iya, Oh, hanya jelas dihapusi kalau bisa. karo kira. Folok. Lo kan gue wis dihapusi karo ambu. Aduh, mbela. Lah masa aku kate ngapusi kok ana aku teko rene. Lu hapus ono le. Tenan ah. Kono anakmu pira? Kan meguru nang ndi? Ya aku mburu nang kono-kono ora tak kandakno kok. Lah kewan ning ngene promo iku ngapusi aku gak iso sampeyan bong alas iku. Mesti aku kewan aku ya iso. Aduh. Ampun berarti kok kene. Iya, ngomong. Lah polek ngomong ya apa? Kan tak hapus ono le. Aku duwe kitab ada makna. Terus Loh, cuwun. Mandi lek ngapusi tambah soke kon Joko dijoko. kita sangoni. Kae saiki ambul balik. Iya nyoko kita pada makna. Kok sangoni? Iya iya. Sing sini kate njupuk kita padamakno. Heeh. Guti sambul. Lah apa? Lah wong koncine tak gawa. Kon iki tak apusi kon saiki. Lu hapus ono le iso. Ya iki tak apusi saiki. Ayo, hapus ono. Iya, ambul ini lha apa? Kon kate ngapusi. Kate ngapusi. Heeh. Kon kate dikai apa? Kitab
Kita apa? Ada makna. Terus kok sangoni? Wis, Wis kok sangoni? Iya. Diapusi kan karo ambul. ora kira. Lah kita apa iso njogo ta kuncine tak gowo. Campur rame kon. Kecampur situ mbek aku. Lah apa kita dikunci? Lah tak dengek lemari ta. Lemari tak kancing, kuncine terus tak gowo. Jos, aku lagi foto ya. Dan jukun lagi. Ada. Juk kunci nih. Anu kena ambur. Lah terus ambul kene kono ningkling aku. Lama kono apa? Ya ora botong yo kekaro kuncine aku. Kaboto ya wis. Ya wis ora apa-apa kan wis diapusi ambul. Terus, Aku gelem bareng kok sangoni. aduh, kon kadang ngapusi aku kon. Ya mari kita tak apusi aja nih saiki. Saiki kan tak apusi wisan. Nah, Iya ta, kon campur ah. campur. Dia kon ini. Ya kan tak singit no ta. Ya wis tak ngono. Pokok aku lek. Jadi, siji, loro, jalan lah. Loro, telu, papat, limo, enam, jiro, lupat, mo, enam, lho, kok ilang sitor ya? Kon ini nyolongan kon. Lah sing nyolong dhuwitku ya sapa? Lho padahal mang mewu. Lah iki pira itu? 600. Lah saiki tuwun pira? Siji, loro, telu, papat, limo, enam. Lho ilang 100. Kok iso lang 100? Dhuwit kok pira kabeh? 600. Lah iki pira itu kan? Siji, loro, telu, papat, limo, enam. Lho, Lho lah iya lah pas ta. kudune lah 600. Lah iya. Lah iki 100, 200, 300, 400, 500, 600 lho. Oh iya bener. Lah ya pas. Bener. Iya. Ya wis ya iki tak kene sangu ya. Ya, Ya wis lho ya kan tak apusi iki lho ya. aduh ngapusi apa? Loh, ya kan saiki tak apusi wisan. Aduh, ngapusi kok kondo-kondo. Lah pengarehe wong pinter ngapusi ya ngene iki. Aduh. Kalame sono lek kene. Wis ono kancamu. Iya, iya. Ya iya. Wis ya kan kita apusi lho ya. Iya. Wis kena tak apusi ya. Ya wis. Terima kasih ya, Nu. Iya, iya. Tak apusi. Cepet ya. Nang sono dhewe urung ngewu jare dodol lembu. Kula nuwun. Enggak. Loh, enak. Ya aja kok marene kadang ngapusi aku. Aku sono le. Kadang ngapusi kon. Aduh, aku sono. Lek sampe kon iso ngapusi. Katon bareng wis tok kene. Wis. Terus cerita ya apa? Ya gak cerita. Kita kongkon. Apa napa? Nututi ambul. Lho, ambul ngomong ya apa? Mulih. Duwe kita pada makno. Lah mari ngono katon rene. Terus kan tak kongkon cukup. Jare kate ngapusi aku. Cuman katon rene. Jare koncine kok katon. Oh, dihapusi katon kon. Aduh lah iso ya nya kebacut. Lah wong ambul mulai jare njukuk kita pada makno. Iya. Katon teko, kuncine ndek katon. Iya. Lah wong kita pada makno wis ndek aku. Kita pilih ndek aku. Ini ngelompok nama. Kelompok ya apa sih? Ya bersebelahan orang. Jarak itu ya 200 meter, sak lingkungan. Kita gawa kita pe. Aduh mbel, kan ngapusi aku kon. Pokoknya kon gelem kek dhuwit, tak kekno kita pe. Tenan? Loh, tenan deh, tenan. Pokok kon gelem kek dhuwit. Ono kita be. Loh, tak gawa, pokoknya janjine kon kek dhuwit sih. Tapi kon tak hapusi lho. Iya. Lah iso. Ayo kalau dhuwit. Kita pendi. Wis dhuwit dhisik. Piro? Lah ya, nututi ambel karo katon. Ya 500 apa enggak ya kene kono. Duh. Sik kon niku iso nitani dhuwit palsu apa asli no iso carane? Yo gak iso. Oh enggak iso. Gak iso. Ya apa? Mosok no Gak iso. dhuwit ngene iki lho. Iki asli apa palsu? Yo embu. Iki asli no. Kok iso? Carane ngetes lho dhuwit asli apa palsu ya. Ya weh. Oh kacamatane gak pecah asli. Katamu ngono. Lah ngetes ngono lho Wong carane. iki gak apa kertas. 500 ya. 500. Wis. Bukune ndi? Iya, ada uang ada barang. Kitab agama oh ndek aku san. Tapi kon tak hapusi lho. Iya. Iki lho kitabe. Ora iki lho bukti.